malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadang len yayah tunggil ibu Suwita mring Sri Kurupati ing Astina kinarya gulagul manggala golonganing preng Bratayuda ing adegen Senopati Yayi Setyaki inggih Koko Prabu Ngawangga pangabekti kula katur ya pangabektimu tak tampa paman sengkuni bekti kula katur iya Setyaki pangabektimu tak tampa Kakang Dursasana bektiku tampanana wah nadala ya wong bungkik kakik wong kunting tangting pangabekti tak tampa dhewe pengestumu tampanana iya Kakang Dursasana tak tampa paring pangestune menungso kekamban bedahan cangkem mudyan ra kowe mula aja sok ngarapi wong ngono mboten napa-napa man guyon iki lah iya raja nesu boten pangabekti kula katur sinuwun ya Udawa pangabektimu tak tampa Kanjeng Rama Patih Sengkuni pangabekti kula katur iya kira anakku mantu Udawa kowe ngaturke pangabekti pangestuku tampanana nggih pareng ngeduripun Kanjeng Rama kula pundi dadosa jimat piye kabare bojomu wilujeng wah ya syukur burung pati dereng kaya jerumen man apa mengko yen mak ajeng takon Udawa niku mantu sampeyan iya no iya ta kowe iki ora ngerti to nek anakku Triwati kuwi biyen dipek karo Udawa jalarane biyen janjane aku kira arep besanan karo Sinuwun Prabu Duryudana ngono Triwati arep didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara ndelalah anakku wedok colok karo Udawa kuwi lho dicolok karo Udawa iya lah kok sampeyan entuk ha sing nglakoni gelem kok wong tuwek arep ngopo nek wonten lakon rabine Udawa niku enten lho eneng nanggapo jaluk ana lakon kowe mantu lakon rabine Udawa Malik rame kuwi tenan urungane sing do ngerti cekake wah ngoten nggih man iya kadyatara sing manah kula dinmenaripun Kakang Prabu Ngawangga kepareng rawuh Setyaki wonten dawuh apa kowe iki ora ngerti apa dasare pancen kowe iki ngawuh gawar iki siweran janur kuning papan kene iki dadi papan palenggahan parmane para kadang sata Kurawa iki wilayah Ngastina wis dadi sengkerane Prabu Duryudana sak ngertos kula Krendha Wahana menika mboten wonten ingkang bawahaken sinten kemawon lumebet saged mboten ngomongaken Ngastina Dwarawati ngamarta sinten kemawon lumebet wonten ing wana mriki dipun keparengaken Setyaki wonten dawuh kok aja bebarung sinang aja goleki nesune Prabu Karna kowe gelem mundur apa ora kowe aja bebutek banyu bening mundur opo ngono ketiban tangan kunjang kanyang kelap-kelap katon lerkining cangra risang mau wedandrung sarang katru kirmoyak maye katon yasawur ora debian ora saiki ora kono ora kene lakon apa wae kecampuran Kurawa mesti bubrak tekan Kurawa mbok banyu bening dadi butek mbok pasar ki maune kemawon apik tekan Kurawa warunge do tutup apa karo kelakuane Kurawa Prabu Karna aja mampang pangucapmu kowe ngladaki kowe paribadane madonake wong Dwarawati lho Udawa ana paran anggepmu apa kowe ora basa karo Prabu Karna cara Dwarawati nek kepengin kajeng ngajenana kepengin dibasani basanana
Anggepmu apa tupek kowe ratu? Aku ora wedi. Lho. Udawa. Aja ngono le. Kaya ngene iki nek lakon kaya ngene iki bapak malu no. Ngene ngono, kowe kuwi patih, aku ya patih. Iki ratu. Derajate do ratu nek karo patih. Aja celandakan. Mbah ora idep. Lho, kowe kelakuanmu nek kaya ngono saiki. Aku bapakmu maratuwa. Maratuwa apa? Ora bener sikat. Karo maratuwa kaya ngono. Nek bojomu dijaluk, malah jaluk keke nek apa? Ayo bae mbok rusakno nek dapurmu. Mbok ki ngelingi biyen. Gandrung-gandrunge karo anakku mindak-mindik. Kok sepeda ontel karo kerangkring bagusi kementus. Utawa lebaran. Lho. Yen ngono kan nantang perkara karo Prabu Karna. Besok wani, saiki wani, ora usah ndadaki jeni-jenan. Yen perlu Kurawa maju bareng lekane ngatmu. Dursasana. Cekelem bedes Udawa iki. Menyek sampeyan. Nggih. Karep sampeyan niku pripun? Sing nantang niku kula sing nandang iki kok sampeyan. Angsa kula guneman ngecipris. Urung temandang ketikir madisi ngoten karep sampeyan pripun? Sampeyan pamer. Umuk. Wani ya wani, digdaya ning nganggo tata krama. Kang aturan. Pangeran Pati kok awur-awuran. Sing nantang niku kula aja ngirani dadane Udawa ya wani elek-elek lho Patih kula dikanthi karo Prabu Kresna tapi wis tuwek nang sepelek iki ngoten dianggep rasa temandang menane wong e mbok mongke nemong ora kok ngono kuwi wani terus awur-awuran anggep apa dianggep matane pecicilan. Hati-hati.
Hot! Median! Hot! Hey, hot! Ah, hot! Mati ko! Wait! Wait! Hot! Wah! What? What? Whoa! Wah! Ah! What? Ah! Whoa! What? Hey! What? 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 Eh? Go! Ah! What? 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 Whoa! Yo! What? Hati ko! Ah! Whoa! Wait! What? Ah! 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 Một Yan, ngồi cho mình yan! Hút! À! Wait! À! Hút! Hút! Let go! Wow! Yeah! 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 Ayo, para ku thôi.